jenengan bowo. Ya. Enjo, yakin enjo. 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 Balang kural ya. Pamintaku nimasito ase atut runtut tansah runtungan. Kok piambaan mas? Oke, mboten gadah gandengan ta mas? Jomblo mesti ya, jomblo. Mesak. Ing sarino lan wengine datan kenggang sarambut lamun ketingati yen cedhatan samulan sito ase tu indo mimi amin duno ayo nimas bareng ana tepi wajib sito asep biasa diatur ke? Mau ini nyelong laron? Enggak. Udah. Ki, kowe pengen ngerti alasannya kok bubul iki ngapa, Mas? Enggak tahu. Yo. Aku ndak dong apa? Ngene. Apa kuwi? Laron biasanya nek bubul pas krungu apa? Gluduk gitu, Mas. Yo urung aluat lagi krungu campur sari. Yo ora, sampean bawa mau ndarani gluduk. Iki yo pinter iki. Yo pinter tak akoni. Takone pinter. Tapi suwon ya, iya, makasih ya. Ya, kedong lah. Pun, makasih di sana ini ayu ban. Gih, jangan gih. Gua les mas. Mutan mas, mutan mas. Mangga, mangga, mangga. Lagi so nyanyi buat tenjeng dengan. Buatan mas. Mangga, mangga. Aku kan setio satu hu pimpin nganti saiki bebas sate petang kapan tak obur sumbona. Bangayo manku
sakit suai ngantin iki pripun to Mas Eko? Biasa kanggo ngene. Pripun Mas? Biasa. Biasa. Biasa aja. Sembah nuwun Mas Atim. Makasih sembah nuwun Cahyu, nggih. Okay. Ugi. Okay.